Dawang meja nomor 927 monggo Bapak. bunuan Mas. Terus engko ning bathuk, ning irung, lambe, ning lambe, ning gulu, ning dada, ning
Iki suwi ning kene iki. Ning kene suwi. Suwi. Cek suwi. Arep ning weteng iki cek suwi. Cek suwi, lare mulek. Ngemulek. Oh, ning weteng. Ning udel. Lah, terus rodok suwi. Rodok suwi nih. Suwi. Malah suwi deh. Baru terus nih gone batuk. Balik rene nak, gak iso metu rene. Cetetan sajon ning ati. Ketoke gedang ijo. Sah. Oh, sah. Apa? Rasane kok minyak kapak. Kuwi gedang wis ngono kuwi wong dadi. Ciptane nang mana? Cincin ngono. Beda to? Lho, ilatmu wong dadi iki ra sadar to, Mer. Panggah ni minyak kapak iki. Menawa nek ngisor dhewe gak. Menawa ngisor dhewe ora. Piye? Panggah. Minyak kapak. Jajal gedang liyane gedang. Nggon menek gedange kak. Wih paling wih cilik wih makane minyak kapak. Minyak kapak wong cilik kok. Jajal gedangnya Pak Polisi. Ngawur ae. Pak Polisi niki mau gedang cilik no minyak kapak. Gedangnya jenengan apa Pak rasanya? Yo kabeh iki. Iki lho ya sawangan tak buka anyar iki. Wih genti gedang ulin. Gedang sing kulin. Iki camang ijo. Ijo rasane kapak iki apa? Iki iki saya dilewer. Apa? Dadi apa? Ah, sen. Ah. Disenang. Awas. Wah. Mripate blalak-blalak kok maling. Aku golek Golek wong. sapa? Eyange rawuh. Wah. Wah. Au. Au. Bapak cincin. Lah kok karpate mak jeruak. Nyamuk. Teles. Karpete teles golek kon. Wis ngono. Nah,